Kang, sepil persnelange Kang. Cara pengoperasiannya piye Kang? Nah, iki ngene iki bola iki. Tak sepil persnelange iki. Nah, iki persnelange ngene iki. Iki semisal iki mlebune ning 6 tarik jet iki tunggake cepes. Lebokke ning 8. Iki 8. 8. Tarik lebokke ning 10. 10 lebokke ning ngene 12. Rolas nek jek kurang banter. Tarik sithik jret. Kae lebokke ning ngene R1. Jret. Nah, R1 jek kurang banter cekas meneh. Preke lebokke ning R meneh iki R2. Iki tambah banter meneh niku. Kuwi carane pengoperasiane ngono bola. Ben motormu cepet remuk.